Kaget aku. Jebul kok kowe rakil kuning. Kowe kok nak ketok nang ngendi to Cahayu? Aku rindu lho cah manis. Sing nandur pari kuwi sapa Ndet? Rakil kuning. Kowe sing nandur aku Cahayu. Kowe arep mo? Yen arep mek kabeh. Yo kowe yen gelem karo aku linan mek aku. Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Ndet. Waduh, mateng aku. Rakil kuning. Kowe yang nyeluk jenengku, rasane hatiku maknyus. Hanya nying. Kaya wong enok nunutan ae lho. Sing nandur jagung gede-gede kae sapa Ndet? Sing nandur aku yo kabeh yo sing nandur aku ayo kabeh yo angger kuwi joli lho ayo Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Ndet. yung apa Cahayu apa kok minjer celuk terus sajake ada rasai. Sing nandur timun blenek kuwi sapa Ndet? Sing nandur aku yo kabeh yo sing nandur aku ayo kabeh yo joli tenan lho ayo Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Ndet. aduh yung kowe apa nito film tenan to Sing nandur kacang dawa-dawa kuwi sapa Ndet? bocah kok tritis dikandani aku ya aku ora nangil kuning kowe gelem ora ngladeni aku sak cum-cuman wae Emoh Ndet, aku wis ana sing duwe kok. mbok lem Mbok emoh. mumpung aku iki gelem lho Cahayu yen aku mah ngucul kowe yen kowe mah lah raiku arep tak dileki ngendi coba Ya salehna kono wae tok Ndet. apa soal bondo yen bondo aku sunge apa soal duit yen duit nganti nyamun kabeh kalau yen duit entek nunggu lho Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Si